nendi kowe iki mungsuh karo aku durung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok, cubrok, cubrok. Kowe iki ngopo? Cubrok. Cubrok, cubrok, cubrok. Cubrok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Tubrok, tubrok. Cengengas niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tubrok, tubrok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama, Satama. ditabah-tabahke ya Nger. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho. Mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan pun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujute jaran. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sampeyan niku sembrono. Untuk apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti Satama niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan niku. Keparat marang maning jajalanan. Agong. Antemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malso. Lho, malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku durung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok, cubrok, cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe-ahe kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Satama. Kowe ngina karo Satama. Cubrok, cubrok, cubrok. Turun. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Satama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora tuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Kula ken males niku mboten males, cengengas niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya Nger.
dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho. Mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan pun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Pendhita kundang monyor-monyor kok mintrima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sampeyan niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti sataman niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan niku. Keparat marang maning jajalanan. Bagong. Kowe aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bakan Durna. Ungano dadamu. Kene, maju legane ngatu glandang cundha manik ora jeblok wetemu aja tuntang Bakan Durna. Tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancung bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bakan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curug. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niku lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Duplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tubrok. Ladal. Bener ngendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Yen to telenging wana jebres kene Semar nggone tapa kanthi laku ingkang kaya mengkono sajake kaya ngina marang panguwasaning para dewa. Kaya ngina marang panguwasaning Sang Hyang Jatimurti mula utusan kelawan aku supaya nundung kelawan Semar Badranaya. Sapa, Tru? Mbah. Sapa, Gong? Ora ngerti aku. Teko-teko kok njur Bojlang iblis lanang apa ora sak karepe dhewe aku kudu nundung, Tru. Ngati-ati lho. Ah. Sajae iki arep gawe geger Semar Letapa. Mula anak-anak kudu samap lho. Kene mak kreduk ning ngendas ngono apa pecah dadi papat. Kowe wae, Gong. Kira kae sapa? Anake mbarep Semar Gareng aku. Sing wonge dhuwur. Anake nomor 2 aku Petruk. Sing nomor 3 aku. Kok teko-teko terus bojleng karepe napa? Bagong, Nun. Malah aku tak kandha karo kowe. Oke, siap. Aku tekan kene diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa kowe? Sang Hyang Bathara Guru. Lho, mulang nendi? Wah, cah goblok banget Bathara Guru ki Bathara Manikmaya. Iya. Kersane bapakmu Letapa kuwi dianggep kleru. Kala aku ki nek nundung kalawan bapakmu yen bapakmu ora gelem lunga saka alas kene. Aku diparingi Purbawasesa bapakmu tak rangket tak bondo tangane tak krincung sikile. Tak aturake Wang Pikulun Bathara Manikmaya bapakmu bakal dadi tiping tandra di muka Bagong. Gong, rasah macem-macem lho, Gong. Gong.
rasane aneh mungsuhmu gede banget. Mungsuhmu ki buta, ratu buta kaya ngono kowe. Buta kaya ngono kowe arep ngopo kok malang kerik tangane barang. Kowe iso meneng ora dublak tungkak cangkemmu modar. Meneng. Ya wis. Dadi sampeyan rene arep nundung karo Semar. Dasar kepara nyata. Semar dianggep luput karo Sang Hyang Jagat Girinata, terus Semar ajeng mangtundung. Nek Semar ora gelem lunga, Semar arep tok rangket tangane tok krincung sikile. Ngono. Ya, dasar para nyata. Weh lah. Kewanen kowe to buta. Kala wereng Semar ganggu apa karo dewa? Semar ki mapane ning jagat. Semar ora ngutek-utek katentremaning kayangan. Kok kowe dikongkon Bathara Guru kon ngusir Semar kok manut bae. Aku anake ragil ora nrimake. Lho, kowe ora nrimake karepmu apa? Lho, rupa wani, jembar wani. Padangane wani, petengane apa meneh? Gong. Hei. Gong kowe ora ngono kuwi ngopo? Truk. Dene yo. Rene. Tulung dimutke sutangku, Truk. Kowe kok cerewet ki ngopo anggrana wong wani kok mesti cerewet ki ngopo ta kowe? Kowe kuwi lho sing tangane dhuwur, tangane dawa, sikile dawa, mungsuh kaya ngene kok ora wani monggo iki arep jugarke bapak le ta apa? Lah terus karep ngopo? Arep tak waneni. Kowe nek mungsuh buta kuwi kalah. Kalah ya men, kowe mati. Mati ya wis. Mati kok dipikir. Cerewet. Kowe arep ngop endi mau wonge? Oke sing nganggo Gong Ben. Aku cah nekat tok. Kowe arep nyingkirke Semar kena, ning kudu iso nglangkai batange Petruk. Lho. Piye kuwi? Dengkulmu ngocot kuwi ora. Kok sing dikulangkai kok batange wong. Wani ora? Ora ya wis aku ya ora. Terus kae piye? Gareng ki wani ora? Modar nek wani aku mati tenan. Wah, wis repot kabeh iki. Aja nang kene papane wong neter kadegdayan. Neng coba legane atiku. Wah, enteni legane atiku. Wah. Piye? Terus piye iki? Kowe gawe masalah ora iso ngrampungi terus piye tak takon? Terus piye kok? Ayo ben metu njaba. Aku nututi kono ora? Ora. Sing penting rak butane wis lunga to, butane lunga ki ngenteni kowe dijak perang. Aku ora wani kok. Aku nantang. Sing nantang sapa? Aku pengen muni metu njaba. Metu njaba wae, metu njaba yo. Nek metu jero tanggung jawab rekoso, Bro. Yakin asli. Masalahe gedhe. Lambemu ora. Terus piye iki? Lah iki ngopo iki? Lho kok iki ngopo piye? Iki perkarane Semar. Perkarane Semar terus, Mbak. Digugale ta apa? Jan gugah piye, Gong? Kowe iki diapak-apake ora gelem obah ngono kok. Paribasan kaya wong mati ngono kok, Le. Mer. Bangun. Ayo adus ke sekolah. Ya ini kok turu ngeplok. Wong tua kok kon tangi kon sekolah gudule atos ora. Mer, tangi mer. Hei, tangi ya, iki tangi ora. Iki lho neng masalah iki mer ora meneng wae. Ana buta mrene arep muntal kowe mer. Mer. Semer tangi ya. Padha. Ngandel ora aku wis krasa Semar ki nek dipok-pok nggon bokong ki angine metu wae, Truk. Soale jane ora saka jero. Ning temangsang ning bokong. Dadi nek bokong dipok-pok ki bokonge megar-megar terus metu angin. Heeh. Edan ambune. Semar ki weteng po sapi teng tok kuwi. Ambune kaya ngono. Pak wungu, Pak. Pak enten buta sing ajeng ngiri godha kali Bapak. Pak, wungu, Pak. Enten buta sing ajeng ngiri godha karo Bapak. Truk. Kowe sing nyerokke suarane sapa-sapa kuwi tirakno terus Bapak ki jenenge sapa? Oke, Truk. Ya. Kakang Semar
Yekti Kakang Semar mapan ana ing kene Kakang ayo ndak kanthi bali. Aku Arjuna nganti kedarang-darang tekan papan kene goleki Kakang Semar. Bimayu. Ya. Siwana Yantaka. Panjenengan wonten mriki kula nyuwun pangapunten Siwana Yantaka. Kresna. Ya. Kakang Semar. Kakang Semar kok ning kene iki ngopo? Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Ngati-ati. Kok kaya lagu cah TK to, Tru? Ayo kondur Kakang Semar. Arep dara. Ya. Wah, Dipol. Ayo bali aja neng kene. Puntadewa. Ya. Kakang Nayantaka ayo kondur Kakang, aja menyang kene. Simbok Kanastren. Oh ya. Tobat. Kiai Semar kula aturi wungu, Kiai Semar kula aturi wungu. Ndara Garut kaca. Iya. Siwa Semar ayo kondur Siwa. Ndara Sencaki rapati akrab karo Semar ki. Sapa ya? Oh anu sing wae iki barabur sing sok nagih Semar kae lho. Teng ngono kae guys. Ember rusak plastik. Mbae Semar monggo mbayar ember Mbae Semar. Ora tangi ya, Gong. Dunjung blebeke kali wae terus ya. Ayo aja wong topo ki angel tangine ora kaya wong turu kok ya. Sapa ya? Kuwi nyuwara banci, Pak. Semar ki nek bengi nek dolan karo banci. Alah ya ampun. Mbae Semar ya ini ya teka rene iki ngapa to, Mbae? Sing ngakon Bagong. Genah kowe wong tuwa kurang ajar kowe ya. Disuarani sapa-sapa ora tangi, bareng disuarani banci kok tangi. Tak kira suarane Apri. Wah. Nekat wae kowe. Pak, piye? Gugah lehku topo. Eneng buta sing arep nyernake bapak. Jarene utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kowe tau sekolah apa, Pak? Kok Bathara Guru kongkonan wong rene iki kowe tau sekolah? Kowe ora mlebu ping pirang dina? Ayo. Bathara Guru ki Sang Hyang Guru. Kuwi dewaning para dewa. Ya Bathara Manikmaya. Ya Bathara Jatimurti. Ya Giwang Katon. Ngawur. Giwang Katon ki Kresna. Apa ya ben sakarepku nek ngomong. Pokoke kabeh utusane Bathara Guru wujud buta gedhe, Pak. Arep mangan karo kowe. Butane nanti? Ae takon metu nang kono. Hebat karepe. Reda mangawur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongsa tetekaya Batara kowe tangi saka nggonmu tapa Semar? Iki sapa? Aku Kalawereng. Ya iki Pak Butane sing arep kowe kon diusir saka wana kene. Nek ora gelem kowe arep dipateni. Sing matane amba kuwi mau nantang karo aku. Kowe nantang karo buta iki to, Bagong? Heeh, aku nyelametke kowe. Kowe nek ora butane ra tak singkirke saka kono mau kowe wis digaglak mentah-mentah. Kowe utang nyawa karo aku lho, Pak. Apa kowe nyingkirke buta? Wah, tak dupak ya. Ora.
Aku ora wayangan aku. Ora ana sing kompak bablas karo aku. Sak penake dhewe lah. Ayo. Kowe gelem semingkir apa ora? Kosek. Nalare piye aku tok kon semingkir saka ngalas, Aku ora mbeda sapa-sapa. Iki kamardikanku aku nglakoni tapa. Lah kok dadi malah kowe ingkang ngusir karo aku? Aku diutus kalawan Sang Hyang Bathara Guru. Apa kayangan geger merga nggonku tapa? Ya, Apa kayangan geger? Yen kayangan kena gara-gara saka dayaning Semar, mestine Bathara Guru tanggap karo lambe atine kakangne sing lagi keloro-loro iki. Ora kok malah utusan karo kowe kon nyingkirke Semar. Apa rumangsamu kowe diutus Bathara Guru kuwi? Kowe nyingkirke Semar kowe bisa nyingkirke kalawan Badranaya ya ngono apa piye? Aja mbok anggap wong loro saudon telu saurupan. Nadyan aku wis tuwek keklek kaya ngene iki nek kon gulung kowe ora bakal jam-jaman. Kowe mesti sirna margalayu sing dadi nyatane njaluk mati cara piye kowe. Dar. Tak bantu, Pak. Woi. Kapusan. Bagaimana? Wah, tudingku hilang sik. Tudinge ilang kok susah amat ayo. Anak-anake ora bakal meneng nek ming Bapak Artok Gendhasikara. Salah siji mungsuh ora imbang ya kerubut. Ya terus ya. Heeh. Ayo sambato kowe. Urek perange. Urek ya ben. Piye? Hah? 3 serangkai Dono Kasino Indra ya terus. Siap memberantas kejahatan. Torine kaya cip. Cip dengkulmu melocot ora. Ayo muni kowe. Ora menang nek mungsuh Semar. Semar anggere isih ana anak-anake niki ora Gendhasikara Semar. Ora bakal iso kelakon. Ya terus. Heeh. Padake apa? Sik dandan-dandan sik. Dandani ha. Padake sembietengan. Wat. Remuk sirahmu. Padake. Aku maju nubruk Semar set luput tantem. Gelangser. Piye? Arep mateni aku? Tidak bisa. Yes. Nyepeleke ora. Rumangsane padake. Wes lah. Ngantek kowe. Ngantek tenan kowe. Awas kowe.
Piye Gong kok ora wani bales? Tangane dhewe banget. Sampleng aku mesti muter itu. Ha wis dikeplak kok aku dikeplak ngamuk bales. Ayo aja leren ndak. Asat keringetmu suda karusanmu. Kowe mbebeda karo Degya Kalawereng. Oh, ladal. Ketiban daya kemandenku ora padha tiba, ora duwe otot bebayu. Aja dundang Kalawereng legane ngen. Waduh, Leng. Petro kowe mlayu ning Madukara. Terus Ndaramu Janaka wadula nek aku ana sing arep ngarah patine. Gareng lempo, Pak. Wis ora apa-apa sok tuwa ke kursi roda. Ora ditambani, ora usah wis ben ndak malah metakil karo-karo. Wis men, cah glelenge ra jamak-jamak mbok men. Lempo mbok men. Nek wonge urung rampung lesare nesu-nesu lho Pak iki, Pak. Kuwi rak Gareng Semarang. Sing lempo sing ndi? Gareng anakmu. Wis ben ra apa-apa. Ndang mlayu aja kaya bocah cilik den ngaturaken ketiwasan Ndara. Petro, Nggih. mlayu-mlayu eneng apa? Lah Ndara enten apa kok teng Jawi? Kasatriyan Madukara kok mboten dilenggahi malah teng Jawi ning rangkah kasatriyan. Petro, penggalihku ora jenak. Bapakmu lunga saka Ngamarta. Panakawan padha ilang. Ning bareng kowe wis tekan ngarep aku atiku rumangsa bungah. Nggih, matur nuwun nggih, Den. Iya. Kula niku lara-lara. Nek gedhe ning katresnan sampeyan kalih bapak kalih anak-anak niku kaya ngono lho rasane. Iya. Bapakmu rak yo ora kena apa-apa. Mboten. Sak rampungipun pawiwahan dhawuhipun ingkang putra. Panjenengan pesa piyambak lho bapak kagol atine. Gelo diunek-unekke Sinuwun Ndarawati didukani Sinuwun Ndarawati. Dina kalih ingkang putra Ndarabi manyu terus bapak ngejak Gareng Petro kalih Bagong lunga saking negara Ngamarta. Neng endi? Teng wana Jebres. Ngopo Petro? Anu senam. Anu ya tapa ya. Bapakmu topo? Nggih. Pun enten 3 sasi niki kula teng alas. Iya. Niki kula wangsul teng Kasatriyan Madukara, Ndara. Bali eneng apa? Ngaturaken duta penglawung. Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning pati? Sing sedo bapak. Bapakmu mati. Dereng, Ding. Dereng meh. Meh. Nggih. Sebabe apa? Enten buta namine Kalawereng. Sing ajeng mateni kalih bapak. Bapak dioyak-oyak nganti mubeng-mubeng kringete gembrobyos, wetenge nganti mlembung-mlembung. Mergo saking kesele terus dawuh kalih kula, "Tru, mlayu ning Madukara. Aku ora iso perang. Ndaramu Janaka kon ngewangi karo aku." Ngoten, Ndara. Melayu kok karo nyampluk ya. Umpama Dundaraku ngono wis tak unek-unekke. Andel ora sembodo karo nek lagi metu pertama wis. Waduh. Anggere muni awake sayah terus mongko sak nggon-nggon. Mongko kaya ngono ya iso-isone nglakoni.
Wong ora duwe untu kok kerot iki lho. Sing kerot ki nggo napa? Mati dereng asem. Asem. Elek aku nek ngono ki ra seneng aku terus. Gojek sing apik-apik wae rasa mlotroke kathok barang. Mula kok aku obah kaya sing nyabet-nyabet. Bul kesabet don aku dhewe benake. Tunjukke terus gah. Kowe sing nyopot to, gawe ta terus. Wah, gayane ora. Mbok ganti kong ora. Nganti kaya bolongan iki wis enem. Suwek kok saking ngambane. Kowe nek nganggo rasa kleru apa piye? Besok tak kei nggon aku. Coba talene. Dijitet ora. Konjur, kocone gojekne ora ngono kuwi gak aku nek gojekne ngono kuwi. Marai isin nek gojek ngono. Untung ora ana wong, nek ana wong ora disorahi aku. Sarung diplotroke, kathok diplotroke. Kathok njero diplotroke terus digetak. Ditenono kowe. Ha kowe tau ngapake aku. Kan ming tak taleni ro jempol. Salahe sikilmu nekuk. Das-dasane tak taleni ro jempol. Kowe tak getak ngolet ya kaya diplurut ta. Kae tak andani ya. Lorone kliwat ukur kae. Omonge loro tenan kae. Tapi kan ra weruh wong. Kowe ngurusak kae. Ora mane yo getrok-getrok kae yo. Wah. Molat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsune lan padha kadang sapa Raden Janaka iki sapa Degya Kalawereng kowe ingkang mutha-mutha kelawan Kakang Semar Badranaya ora ming bak oyak-oyak kecandhak bakal tak sirnake Semar Badranaya. Bisa nyirnake Kakang Semar iso nyempal bau kiwa tengening Janaka. Gaglak limpamu paras.